gede kuwi. Lho ki lho. Bosku, pokoknya tak kayak ini spot baru kanggoku ya bos. Kanggoku, neng spot anu loh. Iki spot liaran, sing ndang legi lor desa. Pokoknya yang jelas ke omahe semproti ngalor. Ngalor terus bablase kene iki bos. Mumpung dalane jek iso nggih liwat iki. Lho pite lalalah ra umum jebule.
Loh, pitu do parkir nang kene iki, Bos. Kaya lapangan iki pisan. Ki nang kene terek-terek nang kene iki iso. Ya to. Lha iki ning lor kene iki. Jebule teko kene, Bos. Sing parkir ora karuan akeh. Wow, bareng asat wis ketok saiki gambare. Wah, kae wong mancing kae. Wah, kae terek-terek banget, Bos kae. Iki kawasan Nyobok kene iki kawasan Nyobok. Lah sing kawasan wisata kae manggone ning kono kae. Do payungan kae bakul es kae. Kae kawasan wisata kae wong kaya payung-payung kuwi. Sing Nyobok nang kene iki Pinuk. Lah, sing do tingkring. Lah ning kono kae ya apik to. Ayo, sik tak ndeloki. Oh ya. Ha. Dilu. Tak ngezumi wong mancing-mancing kuwi. Loh, kae kono kae yo nggone iwak tok kae serompotan kae. Kae madu sithik kae iwake do namul kabeh, Bos. Kae lho. Kae sak blabak-blabak kae. Nek sing mancing ora itu berarti ya wah ra mampu kok. Delok kae. Kae sing etan kae. Niki aku arep golek serinding, Bos. Arep golek serinding iki golek sing nggon pingkring wae. Ha iki. Iki ya wong mancing tok kuwi. Kae urung arep mancing kae madang pek kena urung wareg urung iso mancing kae mesti kae. Kae luculun kae. Kae. Oke. Diwareke ben entuk iwak akeh. Lho. Kae sing Nyobok kae mbuh wis nempel mbuh urung kae. Saiki tak golek spot sing baru ya, Bos. Kae kancaku nang kono kae. Kae dodok nang kono kae. Yeay. Wis. Denge satu iwak akeh. Iki ganti golek serinding. Dengi nang Karambak kowe tak akeh aku. Wes munggah urung. Lah kene iki Bos golek. Apa? Tombro? Tombro? Yo, jangan munggah tombro. Elok. Wah, jos tenan kuwi. Dicekel ngene lho, ngelompoki tangan. Driji lompoke tangan. Lah ngono carane. Lah. Anu sik ngene. Ngadeg. Anu, lho iki lho jos lho tombro. Yahene munggah tombro sak ngono kuwi. Lumayan sampean keng pundi, Pak? Simo. Nggih. Oh, nggih. Mangkat jam pinten wau? Jam itu ya. Pun panglebokke. Wah, yahene. Ya manggone nang kene, Pak. Nggih, tapi iki mau. Malah serindinge ora nyerang ya, Pak? Anu apa? Ingane lho, depil iki lho. Lorek niku. Oh, lah rek ora sampean dikuwi. Lho, iya. Weh, ana aku malah golek kok ngono kuwi, Pak. Weh, ana aku ki malah golek ngono-ngono kuwi kok. Lah kene iki ya apik, kono ya apik. Jeruk kabeh iki ya. Oh ya, teko kono-kono kae lho. Wah, nang kene ya nek sing mancing kita. Lah tak dudui tak kei info ya, Bos. Kene iki memang nggon tombro kene iki. Lah sing kono kae sing tak kei info spot tombro iki kono kuwi nggon branjang-branjang kuwi. Lah iki seberangane ceritane kan ngono. Dadi ke deretan kono kuwi. Deretan kono kuwi to. Ngasek teko nggon kae branjang kae pojokan kae nggon tombro tok. Lah jelalah kene mau kan ya nek sing munggah tombro. Iki ya termasuk spot tombro iki, Bos. Nah, kene iki.
Gede kuwi. Lho ki lho. Gede kuwi. Lah. Us, mantep ya kita. Mantep kita. Urung gelem munggah. Urung gelem munggah. Wah, mantep. Wah, jos. Wah. Oh loh. Sek apa sek. Oke, Bolo. Perolehan hari ini, Bolo, full serinding, lumayan ayu-ayu banget iki. Spote kene iki jos. Sing jelas dino iki bahagia banget, Bolo. Iki serindingnya ayu-ayu banget. Hasilku mancing hari ini. Puas to, lha iki lho. Pokoke kene iki nggone iwak tok. Kene iki lho. Sing jelas nek kaya aku ki mancing tetep hebat, Bolo. Ning lho. Oh. Ini betul. No. Aku. Piye to, Bos? Aku pamer mek gunane. Wah. Jan. Wis koclok tenan iki koclok. Wis ngene Bolo ya. Pokoknya seandainya ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Anda selalu sehat walafiat, diberikan umur panjang dan selalu dilimpahkan rezekinya. Sepotek ini Bolo. Ojo lali, ya.